padi bumi minantan gelar gebiar paguyuban sandiwara kedobrak wahyu manggul cahaya. Eko Prastio Budoyo wahyu manggul sekali joyo tetap joyo. Manggul asli padi bumi minantan sekali sakti tetap sakti. Dan kolowau gending pambuko suhu lenengan sontem minongo kangge mahargiyo sarawu panjenengan sedoyo saderengipun panjenengan mirsani cariyos ing dalu menika perlu kita badhe kasugoto bedoyo srimpi ingkang badhe dipun tindakaken seniwati seniwati ayu saking keluarga ageng sandiwara ketoprak wahyu manggul wusono sekeca kenang geni bolenggah suhu Amir Sandun. Thank you.
Thank you.
ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pinarak, saha sugeng samudayanipun. Maduri pirsa dumateng para pamriksa sedaya. Pilih keluarga ageng sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Mogol Micil saking dusun Sleko Jakenan, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pating Bumi Minatani. Alamat kantor sekretariatipun keluarga ageng sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala wonten ing Sleko Jakenan Pating. Bileng dalu menika cunduk kalian pamundhutipun Bapak ingkang kagungan karsa saha pasarujukanipun Dewan Dalam. Keluarga ageng sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala badhe ngaturaken cariyos utawi lampahan serial Maha Prabu Angling Darmo. Serial Maha Prabu Angling Darmo dumawah perangan Permono Kembar. Saderengipun panjenengan mirsani cariyos ing dalu menika perlu kita badhe ngaturaken paraga utawi seniman seniwati ingkang badhe ngayahi jejibahan ing dalu menika. Dewan Sutradara kapitayaken Roko Mas Dian Karyono. Pandhapuk utawi dalan kapitayaken sedherek Judhek Prakoso. Asisten sutradara kapitayaken sedherek Garun Santoso. Ibun dene pangeprak kapitayaken sedherek Suhardi. Pranoto kelir dipun pandhikani sedherek Sukaryanto. Ewon dene teknis utawi dekorasi kapitayaken sedherek Sutarto. Pranoto lampu kapitayaken sedherek Tolok Aryanto. Binarung swantening gongso Kiai Madularas dipun sesepuhi Bapak Eman Widodo. Pranoto gending kapitayaken sedherek Alexa Bekti Jadi Mas Hadi Prayit. Pangliing Swarawati utawi Sinden kapitayaken Ibu Sri Murti Ningsih. Musik campur sari kapitayaken sedherek Suprapto, sedherek Ari Wibowo, saha sedherek Muhammad Zainuddin. Dungkap pandhapuk ing cariyos serial Maha Prabu Angling Darmo Permono Kembar. Jejerengo kaping sepisan anggambaraken wonten ing kraton Maloya Kesuma. Prabu Kalawardhata dipun tindakaken sedherek Ali Warsito. Patih Kalawardhati dipun tindakaken sedherek Darminto. Ewong dene tumenggung Kalawarka dipun tindakaken sedherek Garun Santoso. Para prajurit yaksa karamekaken seniman-seniman bagus saking keluarga ageng sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Endang Sasmitapura dipun tindakaken sedherek Anis Sugiyati. Kelir salajengipun wonten ing kraton Malawapati. Maha Prabu Angling Darmo dipun tindakaken Roko Mas Bagus Sujito. Patih Batik Madrim dipun tindakaken sedherek Adi Nur Cahyo. Pangeran Wijanarko dipun tindakaken sedherek Beguk Wijayanto. Ewon dene Bathara Wisnu dipun tindakaken Roko Mas Yudi Gutoyo. Para prajurit karmekaken seniman-seniman bagus saking keluarga ageng
Sandi Woro Ketoprak Wahyu Manggolo. Lar selajengipun wonten ing Gua Gondo Mayit. Widodo dipun tindakaken Mbak Ayu Sumiyati Widyaningsih dipun tindakaken sedherek Wiwin Winarsih. Kler selajengipun wonten ing desa Randu Gembiang. Demang Klungsur dipun tindakaken sedherek Ambeh Wahono. Joko Geduk dipun tindakaken sedherek Sendur. Wonten ing desa Randu Alas Permono dipun tindakaken sedherek Gendon. Bermani dipun tindakaken si Manis Endra Mandarin. Bermono Palsu dipun tindakaken panjenenganipun Bapak Mogol selaku pimpinan keluarga ageng Sandi Woro Ketoprak Wahyu Manggolo. Raja Gandarwa utawi Gendruwo dipun tindakaken derek Judek Prakoso. Emban kapitayaken si Manis Endra Mandarin utawi Beliwuk Wati. Ela Gedel Wati soho sederek Sunit Pesek. Boromagarasari karemekaken Seniwati, Seniwati Ayu saking keluarga ageng Sandi Woro Ketoprak Wahyu Manggolo. Kler salajengipun wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Hadipati Darmo Waseso dipun tindakaken Roko Mas Dian Karyono. Patih Waning Kito dipun tindakaken Jerik Mukti Wibowo. Ewondene Amborowati dipun tindakaken Jerik Atun Sagita. Dungkap panglipuri penggalih utawi dagelan Bapak Mogol, Bapak Sendur soho Bapak Gendon. Para sutresna budaya mekaten kala wau rancaking cariyos ing dalu menika. Monggo sama mersani ngantos dumugi titik purnanipun cariyos lan monggo sesanti jaya jaya wijayanti. Sepisan mertiko mertiko selami laminipun Wahyu Manggolo, Wahyu Manggolo, Wahyu Manggolo. Joyo joyo ing selami nyambut. Ooh.
Tadi tetungguling kabeh para yakso
Sedaya samriko sampun tatas trenggina soho trampil. Umpomo sawanci-wanci ing projo gunungan kono satu joyo dangkeng bakal gawe rusuh. Katempu ing ludo ora bakal jenenge ampun was lan sumelang menawi wonten parang muka saking Padmoncanegari cekap kula lan sedaya para prajurit yaksa ingkang badhe nanggulangi nata. Pancen kuwi kendhak kersane embung kula werta. Kajaba sapa kuwi temenggung kula werta. Siro kadangku Kolowerdan. Kang Mas Prabu pepunden kulo nyadong sewu duka ingkang kathah keporo saben kala mangsa pasuwanan sampun karembak saderengipun ning wis wonten menika dereng titik kula yanipun pasuwanan panjenengan utusan ingkang kathah suwatos ngempalaken para yaksa. Menopo Kang Mas Prabu ingkang badhe dipun rembak Kang Mas Prabu. Lantik panggai tamu di Kolowerdan. Mulongan dipun kakangan sekati. Kabeh para prajurit yakso keng supaya suwangadep ana wersani. Pancen ono bab-bab Bruhani Royo di Kolowerdan. Kang Mas Prabu wesono sabto hari kalungguan pun kakang mancing ono ing sanggar Palanggatan bangsa perlu meminta marang kanugrahani Sang Hyang Bathara Bagaskara ing pamrih bisa langgeng lestari widodo kanggo jumeneng ratu ana ing praja gunung arjuna nanging yayi Bruhaniya sadroning pun kakang mahatengah samun burung wae nampa wisi ing Sang Hyang Bathara Bagaskara nanging ing kono keng tumeka yekmane kabeh para leluhur-leluhur kita ana ing praja Hima Himantaka kaya dening Kanjeng Eyang Prabu Nirbhita Kawaca sepisan keng angka loro Kanjeng Rama Prabu Niranda Kawaca keng pungkasan ora liya sedulure tuwa awake dhewe Kang Mas Prabu Meru Supatmo di kabeh para yetmaning para leluhur kita bareng tumeka ing sanggar Palanggatan kabeh sakatri padha ngumpah-ngumpah lawan pun kakang dianggep pun kakang kuwi sawijining anak kang dianakake ora ngerti marang bebudening para leluhur di enake lungguh jidang selo tumpang ning ora mikirake kabeh para nasping para leluhur kita ing Hima Himantaka ngerti yo menawa tenane
sedaning kabeh para leluhur kita iki ora seda karena kinesake dening Sang Hyang Bathara Bagaskara. Jebul sedaning para leluhur kita ing Hima Himantaka kuwi padha dikrenah lawan wong-wong saka darah Barata ya darah Pandhawa. Yai, sawi sing aku ngerti kedadian sing kaya ngono, mongko aku rumangsa dilairake anak lanang sing kudune bisa mikul dhuwur mendem jero lawan para luhur. Saiki coba yen wis tak wene ngerti kaya ngono njur kepiye rasane atimu yen to kabeh leluhurmu patine dikrenah dening liya. Namung nenggo dawuh pandika pendhiran sinten yetosipun ingkang damel pejaipun leluhur mangke kula ingkang badhe marah basa karangan. Lah kula kang iki ngerti yo. Purun saka darah Pandhawa ya darah panruwatan. Iki dina jumeneng ratu ing praja Malawapati kang aran Prabu Angkling Darma. Prabu Angkling Darma. Para elu-elu Banastati, kaya ana kewajiban. Prabu Angkling Darma kang ing kono kang renah marang leluhurku kabeh. Sedaning para leluhur malsake patining para leluhur kita ing Himawanta nanging aja disarani kanthi perang kudu nganggo ati sampeko ndak ibaratake ngerah jiwa aja nganti butek banyu nanging ing kene bisa awake ngoleh akibat. Mas Prabu, lajeng mawi cara ingkang kados pundi menawi tanpa ngecak perang ibarat njukuk iwak aja anti butek banyune ning kena iwake, Kang Mas Prabu. Pun kakang kepengin bisa ketemu jen padha jen kawan Prabu Angkling Darma. Rening aku bisa mancala putra mancala putri. Mula ing kene yai kula wegati, kula werta. Aku bakal manjilma sawijining wanita kang sulistya ing warna. Ing pamrih aku bakal mamiluto Sang Prabu Angkling Darma. Mula sawu kuwi yai rantinen sartoro aku bakal triwi kromo mancimo sama nikmati toyo. Jimat asmo kala wertoto. Yai kala wetan. Inggih. Sapa metak wis kawujudan wong wadon kala ngene. Aku ora ngaku jenengku Kang Asmo. Ning sliramu sing dadi pasek jeneng. Aku bakal ngaku jimat asmo Endang Sasmita Pura. Endang Sasmita Pura. Para leluhur, sapa mata aku rak
titah mau Prabu Angling Darmo. Coba juga ronggeng menyeping Supono Mahasing Asamu. Ulun Kang Prapto mau Prabu Angling Darmo. Juga ronggeng mempun semedi. Samun minto marang kanugraning Toro Romo pikulun Bathara Wisma dereng kemawon kula pikantuk pangsit ingkang wewentean kadadak rawundika wonten papan panepeng lajeng menapa wigatosipun Romo pikulun Bathara Wisma tanpa guna dening sira nyeping supana mahasinga samun minto marang kanugraning Jawata. Jalaran ing kayangan lagi guncang gancing awit soko tumindak mungkang kurang ing wicaksono mau Prabu Angling Darmo lajeng rupo kalpatan kulo naliko siro nompo wejangan nompo aji gineng anggon nggunakake nalingsir soko ing bebener gawe kapitunaning liyan saya-saya iki kang dadi korban isih kalebu garwamu pribadi mau Prabu nalika nagara aja mejang lawan sira aji gineng aja digunakake sak wenang-wenang ewondene nggon mung gunakake nganti garwamu kepengin darbeni aji gineng ya aji dipo bisa ngerti marang oce-oceaning kutu-kutu walang atau gokang kumelip ing jagat royo mulokang soko kui Romo Bathara Guru paring dawuh aku kan supaya tumurun ing acapada tinemu lan mau Prabu Angling Darmo Angling Darmo kena siku dendaning Jawata Swindu lawasi. Paring dawuh gumathok ing petung pancen Prabu Angling Darmo kudu nampa marang siku dendaning Jawata nganti garwamu Setyawati ngerti yen to sira ngecakake aji gineng ya aji dipa jur garwamu Setyawati kepengin banget sira bisa mirunggan lan sakabehing kutu-kutu walang atoga kang kumelip ing jagat raya ora tok lunturi aji gineng nganti dhewekne dadi korban jaluk patiyoga mau Prabu Angling Darmo kan saka kuwi aja ngeman ana ing praja Malopati kang wis kencar-kencar gayuh ing Kencana Rukmi iso ora iso kudu kowe ninggalake ing praja Malopati cukup sebenarnya pitung kasku dawuh saka ngersane Romo Pikulun Bathara Guru bali kayang Romo sing kelakuan aku enggak oleh dampar ke Prabu
ningkatun malopati. Mung sak perkara garwaku mun patok ngaten apa pitulo wae. Suwin tulawasi. Kakang Madrim. Yayi Wijanarko. Abdi dalem patih patih patih. Ingkang suwun kersane bali dhateng abdi dalem pun patih batik madin wonten wigatos menapa suwun Kakang Madin lan Sira Yayi Janarto nggih kula Kang Mas Prabu perkara iki sambung kelawan nalika ing sumungkah ana ing sanggar pamelengan memintosi kanugraning Gusti Kenagil Jagat durung wae nggon kusmedi entuk pangsit teng wewentengan iki kasaru rawuh Rama Pikulan Bathara Wisnu Kakang Madin mbok menawa anggone Rama Pikulan Bathara Wisnu tumurun ana ing Arcapada iki nampa dawuh saka ngersane Rama Bathara Guru sambung kelawan kedadian naliko garwaning sun Setyawati keng semono nyuwun ndak lunturi aji ginep nanging ora ndak keparengake satemah nganti nyuwun pati opo tah kedadian iki Kakang Madrim lajeng usahan pun kasepun menawa ingsun dinak puluput kumuwani gawe gendro oleh kayangan Salendra Bawono satemah nanti Rama Bathara Guru paring pidana buang swindu lawase kawaring surga swindu lawase suwun jimat titah mau prabang ning darma kelis tinggalke praja Malopati tumuju ana ing alas Gandamayit alas Gandamayit Prabu Anggadarma kalau ing Praja Malopati tasih mbetaken pengayoman dhateng rasa dalem ingkang sinuwun mau Prabu Anggadarma parang dene panjenengan kersa badhe ninglaraken jengkar ing Praja Malopati sinuwun aku ngerti Kakang nanging iki kudu ndak tindakake jenengan iki dawuh Sang Bathara Guru mula sawetara Kakang Kapten Malopati ndak pasrahke mongso borong Kakang Madin saking Kau marah dengan
senani kue kue. Sudah leres kados ya. Mumpun endang sasmito kulo kanjeng. Endang sasmito kulo. Yakin kulo kemawon mlebet wonten ing dalem. Perjalanan kulo menika kepengin sanget. Kados pedamel lan kanjeng. Endang sasmito kulo dadi aran. Ora kok dhewe menjalani usun tambu marang kuwe sasmito. Ini sediamu, kue wani munggah ing pendopo aku. Kue kepen ngap, aku jimuran roh ngutung paping projo malopati. Paswitanmu tak tompo, endang sasmito. Penjelingan papi, matur sembahmu kanjeng. Jejering penjaring sun, salah sawi jening pengayoman. Kudu darbe sifat wicaksono, adil poro marto, lan berbudi bawa laksono. Bolo kanti kui, kanti pasutanmu endang sasmito kulo bakal tak tompo nanging ora bakal tak angkat dari abdi utawa jemutaman haji saking kerso penjenengan ingsun kesake yen to endang sasmito kulo bakal tak pundhut garwa prameswari. Kata-kata, kalau mongso, oi, ha!